Ora kamot, padakan swarga ora kamot. Iki mesti Pak RT iki. Oh Pak RW. Ki swarga kok ora kamot ki jare sapa? Wa jannatin arduha samawati wal ardh iddat lil muttaqin. Swarga sing jembare sak jembare langit bumi dikekke wong-wong sing takwa. Allah niku ndamel alam saya jembar, saya amba, saya sempurna. Tak paringi ngertos ben sampean paham. Siji awake dhewe ning alam kandungan amba napa ciut? Bolongane metu amba apa ciut? Suwe-suwe amba apa ciut? Ning jero ki ciut awake dhewe kamot. Pindah teng donya ki sing mindah sapa? Awake dhewe saka kandungan pindah teng donya ki karepe wong tuwa apa karepe bayi? Ayo dijawab ibu-ibu sing tak metengi. Karepe wong tuwa apa karepe bayi? Karepe Gusti Allah. Ora karepe sampeyan, ora karepe bayi. Lah bayi ngesuk-ngesuk niku Pak Allah sing sok ngesuk-ngesuk ora bayi, pakne bayi. Bayi pindah donya tambah amba napa tambah ciut? Tambah amba. Lah bar niki awake dhewe rencana dipindah malih. Tapi teng donya niku luwih sempurna, luwih amba, luwih suwe dibanding saka alam kandungan. Donya niku asline alam gaib riyin kanggo makhluk sing isih ning jero kandungan. Awake dhewe ora ngerti donya niku mbiyen gaib. Sakniki dadi alam nyata mergo awake dhewe wis pindah teng alam donya. Ya kaya ngeten iki donya. Penduduke kuwatah, ya ruwet, ya rame. Lah sok nek rencana awake dhewe iki dipindah malih sing kei sempurna, sing kei panggonan tambah amba, tambah sempurna, tambah suwe. Teng pundi? Teng alam barzah. Lah teng alam barzah niku awake dhewe transit sebentar teng alam sing jenenge Magaroh, alam kubur. Teng mriku niku ditakokke karcise sampeyan. Nah, takoni man robuka sapa pangeranmu? Pangeran Diponegoro. Kuaplok sampean teklok tendiang cikangkang. Baman nabiuka sapa nabimu? Tugimin. Tambah kuamplenger mulai kadamaian. Nah, mulane pentingnya ngaji, pentingnya jenengan jamaah, pentingnya dadi wong apik niku ben paham. Sok nek ditakoni malaikat mungkar nangkir teng mriku ora salah jawaban. Pun tak teruske. Dipindah mangke bener dikei alam jenenge alam barzah niku teng mriku tambah amba, tambah sempurna, tambah suwe. Lah sok teng mriku wis iso petuk karo Kanjeng Nabi. Rencanane ngoten nek sida.